Gusti, kawulo siyoga pun utus. Panglimbang 5 menit, kapedhe saka Injil Markus bab 3 ayat 13 tekan 19. Mas Bejo ngilangi keringete sing sak jagung-jagung nganggo kacune. Sedhela maneh dheweke bakal mimpin ibadah sabdo lan menehi panglimbang. Nembe rong minggu Mas Bejo dikukuhake dadi prodiakon paroki. Mas Bejo ngudoroso. Wah, piye iki? Sedhela maneh mimpin sembahyangan. Durung siap. Basaku ya ora lancar, campur-campur kaya antasena kae. Isih lola lali wae sing kudu diomongke. Engko menawa salah piye? Lah ya mesakake para umat ing kene. Oh, ndredeg aku. Gusti, kawula nyuwun pitulungan dalem. Dumadakan Lek Welas nepuk pundake Mas Bejo saka mburi. Ayo, lagi ngelamun ya. Mas Bejo singkat. Lek Welas ngeget-ngegeti wae. Lek Welas selungguh sila ana sandinge Mas Bejo lan kondo. Aku mbiyen wektu dadi prodiakon anyaran ya bingung, ya wedi. Micaraku ya plegak-pleguk ngalor ngidul ora karu-karuan. Ora mung kaya Antasena, nanging jian kaya buri serowo kae. Nanging ya ora apa-apa, suwe mboko suwe sansaya iso tambah lancar saya paham dadi cak-cek ngono kae. Ayo, terus maju Mas Bejo. Gusti ora bakal salah milih panjenengan. Mesti Gusti piyambak kang bakal nyampurnakake kabeh kekuranganmu. Sing semangat yo, Mas Bejo yo. Injil dina iki nyritakake Gusti Yesus milih 12 murid. Sapa wae 12 murid kang dipilih panjenengan dalem? Simon sing diparapi Gusti Yesus Petrus, Yakobus lan Yohanes sedulure, wong loro kuwi anake Zebedeus sing dening Gusti Yesus padha diparapi Boanerges sing tegese anak geluduk. Banjur Andreas, Filipus, Bartolomeus, Matius, Thomas, Yakobus anake Alfeus, Tadeus, Simon wong Zelot, sarta Yudas Iskariot sing ing tembe bakal ngulungake Gusti Yesus ing tangane wong-wong Yahudi. Sawise kuwi Gusti Yesus ngendika, "Kowe wis tak pilih supaya melu aku. Aku uga bakal ngutus kowe martakake Injiling Allah." Gusti Yesus milih lan nimbali wong-wong kang miturut kawicaksanan dalem kuwagang nerusake piulang-piulang dalem. Wong rolas kuwi beda-beda papan asale, beda watak wantune, beda bobot, bibit lan bebete. Kagem Gusti Yesus beda asal, beda watak wantu, beda bobot, bibit lan bebet dudu perkara wigati lan ora dadi pepalang anggone padha nampa piulang dalem lan jembarake keraton dalem Allah. Karasa dalem milih para murid ora mung kelakon ing jaman kawuri kaya kang ditulis ing kitab suci. Nganti saiki Gusti Yesus tansah milih wong-wong sing iso dipercaya kanggo nggulawentah gereja. Murid-murid sing dipilih ya maneka warna asale, penggaweane, watak wantune, uga beda-beda bobot, bibit lan bebete. Ana kang dipilih dadi prodiakon, ketua wilayah, ketua lingkungan, juru arta, seksi liturgi, seksi pangrukti loyo, guru kur lan sapanunggalane. Nah, kabeh mau dadi astane panjenengan dalem kanggo martakake kabar bungah njembarake kraton dalem. Piye saiki para kadang PLM sumadiya dadi murid dalem? Ya bener, awake dhewe kabeh duwe kekurangan, asring wedi lan ringkih ati. Nanging kok ya kita iki ketiban sampur dipilih Gusti. Wis, ayo padha tetep maju, aja mandek mangu, tansah mantep lan percaya menawa Gusti Yesus Sang Pangon sejati ora bakal nilar kita. Panjenengane tamtu tansah ngampingi kita kang duwe niat suci misungsungake diri lelati mering Gusti. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Sang Guru Agung Sejati, matur nuwun dene panjenengan dalem sampun maringi piwulang luhur kagem keselamatan langgeng dumateng kawula. Najan kawula sekeng pepaking kekirangan, ananging kasantosakna manah kawula supados kawula tansah sumadiya dados asta suku panjenengan, kautus martakake sabda dalem
miyaraken keratoning Allah ing pagesangan kanthi leladosan tuwin timbalan dalem kawulo piyambak-piyambak. Lantaran Sang Kristus Gusti kawulo. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.